Kali dzambun yurfa, dosa sing disepuro. Tegese dosa sing yurja, dzambun alladzi turja maghfiratuhu. Dosa sing diarep-arep yang ada harapan diampuni. Ya menika dosa-dosa sing fima bainal abdi wa rabbi. Sing antarane kawula kalih pengiran. Niku dosa cilik utawa dosa gedhe sing iso diarep-arep disepuro. Menawi tiyang niku purun taubat ingkang saestu, ingkang temenan, kanthi ketun, kanthi ninggal maksiat ingkang dipun lampahi, tur kanthi gadhahi azab ora bakal bali, insyaallah dipun sepuro. Nah, termasuk amalan ingkang mesti diterimoni dening Allah Ta'ala nggih menika taubat bilih netepi syarat-syarat.